Tembangan ilir-ilir kuwi jan-jane panggugah. Yen dirasakake panggugah. Ilir-ilir tandure wis nglilir kuwi cara-carane mumpung uripe kuwi wis nglilir. Tak ijo riyo-riyo tak sengguh penganten anyar. Penganten anyar ki seneng-senenge wong urip ana mercapada kuwi nek penganten anyar. Ning ora selawas ora patek seneng nganyarke meneh seneng meneh. Ngono kuwi sing oke-oke sak ngono kuwi nggih Mbak Pur. Mula anyar terus. Bocangon penekno blimbing kuwi, tegese blimbing kuwi maksude eling. Mula lunyu-lunyu penek senajan ngrekoso peneken muga-muga tansah pinaring ana eling. Wong ki angger kedunungan eling tak kira bakal kelakon idam-idamane mlaku ya mesti slamet. Arepa mlaku ana ngendi ya tak kira waton eling ora bakal kena apa-apa. Kanggo masuh dada-tira tegese kanggo ngresiki ageman-agemane menungsa kuwi apa ta lelakon. Lelakon kan wis diresiki temenan nglakoni sing sak bener-bener urip tak kira ya bakal kepenak ning nek wong isih kedunungan murka kok ora kelakon. Arepa diresik ana kae kaya reget meneh. Dada dinggo kok ora reget ki arep apa. Ya mesti ngumbah-ngumbah paling ora. Mumpung gedhe rembulane tegese iki mumpung isih seminar. Mumpung jembar kalangane tegese iki sesrawungane isih luas. Iki maksude ilir-ilir tur barang wis pirek diperinci ana gunane. Tak ngundang gareng aku. Nek gareng tembangane mesti Selarat tahun pating Crana Kawah Candra dimuka swara kadya guntur gumaluthuk. Banyu lik nebur kebur kinucak-kucak gambira loya. Puncahing gunung jamur dipoko amblek-amblek. Petite mantuk buga kopat kapitan yekti kelamuntu tanpa nyangga bumi meracinani kaya dene pecut penjalin tinggal sangka gedhining goro-goro. Utapa Iwang Permedi Bathara Guru prisa kawontening goro-goro nyandak tirta kamandanu katetesaken sir padha sanalika. Sirping goro-goro mbulaken swara lir Gundala Sasra. Gundala gelap sasra sewu dan kayen katondro kaya gelap sewu muni bareng nganti bisa njebol bumi swaran. Kinon sangking mandrawa bumilir kang kinontrong-kontrong.
tembange wong sumilir tangon tangon Toto tiro mumpung jembar wah ayo karang sing jenenge wong nyambut gawe iki ora ana kok nyambut gawe muni ora kesel iki kesel kabeh sing nyambut gawe ya kesel apa meneh sing imbal sing ngempul sing ngegong ora ongkak baune agek sing yo mas yo mes kesel kabeh aja muni kebacut saguh kaya arep muli-muli yo wektune kisih yaene ning arep mulih kok mesti ora disangoni lho. Eleke nang kene upama ta iso dipenuhi ngono arep mangkat bali saiki kok. Sing saka Solo ya daya-daya yo arep berangkat sing saka kene ya terus arep nguntul. Sing ana mburi kabeh padha lesu. Saya base. Teturon kebat kebut ini nyemelangi sesuk kerugen iki. Ane ngono ki wis badut sagu. Tembangan ilir-ilir kuwi jan-jane panggugah. Yen dirasakake panggugah. Ilir-ilir tandure wis nglilir kuwi cara-carane mumpung uripe kuwi wis nglilir. Tak ijo riyo-riyo tak sengguh penganten anyar. Penganten anyar ki seneng-senenge wong urip ana mercapada kuwi nek penganten anyar. Ning ora selawas ora patek seneng nganyarke meneh seneng meneh. Ngono kuwi sing joga-joga cok ngono kuwi nggih Mbak Pur. Mula anyar terus. Bocangon penekno blimbing kuwi tegese blimbing kuwi maksude eling. Mula lunyu-lunyu penen senajan ngrekoso peneken muga-muga tansah pinaringana eling. Wong ki angger kedunungan eling tak kira bakal kelakon idam-idamane mlaku ya mesti slamet. Arepa mlaku ana ngendi ya tak kira waton eling ora bakal kena apa-apa. Kanggo masuh dada tira tegese kanggo ngresiki ageman-agemane menungsa kuwi apa ta lelakon. Lelakon kan wis diresiki temenan nglakoni sing sak bener-bener urip tak kira ya bakal kepenak ning nek wong isih kedunungan murka kok ora kelakon. Arepa diresik ana kae kuwi reget meneh. Dada dinggo kok ora reget ki arep apa. Ya mesti ngumbah-ngumbah paling ora. Mumpung gedhe rembulane tegese iki mumpung isih seminar. Mumpung jembar kalangane tegese iki sesrawungane isih luas. Iki maksude ilir-ilir tur barang mispirek diperinci ana gunane. Tak ngundang gareng aku. Nek gareng tembangane mesti apik. Kang, apa? Mrene Kang. Nembang lesung jumeglung. Oh iya. Lesung jumegluk.
Uklak-ukluk. Kuwi sing jenenge wong kurang gawean ngono kae. Iki tembang pirang-pirang ana kok mbok ada-ada dhewe. Nggawa gending dhewe, men serem. Dadi Petruk ngetokke gendinge, aku ngetokke gendinge. Kono ya kok ndompleng. Wong senengane cok ndompleng. Aku ora seneng diwatak kok ngono kuwi, wo, senengane wong kok nempil-nempil ora. Usaha dhewe aja cok seneng nempil-nempil. Nek sireke ora arep nempil ditawani. Apa ora ditempili anak ya mesakake. Kowe kebacut ditawani mongko kene ya ana, kepiye wis. Nek nempil ngono ki elek, Gong. Ya ora kok, ya gemantung sing ditempili wong. Sing ditempili ya patakun. Ya patakun ya. Ora iki nek kok ilmu bumi ya dilarang. Nek senajan tembang iki nek dienggo upama iso kompak wong telu apik kok Reng. Apa iya? Dalaran wektu iki sing apik ling sing luwih murni kuwi kekompakan ngono. Arepa gendinge sepilih iso kompak dirungokke ya ketok apik ya, Go. Nah, ora ngono sing pokok nomor 1 kekomplakan. Arepa gendinge randu kentir. Arepa gending boyong kae nek ora komplak ya. Mau sing pokok nomor 1 kekomplakan kuwi. Nek kowe ngerti truk. Ah iya. Iya, Wer. Wing muni Petruk ngono kok dijangkar wae karo Kakang kok tanpa nyebut Kang. Amune Kang ya tundone Petruk ngono arep muni ora ya Petruk ambas terus jukuk sirahe Truk ngono. Nek upama dienggo wong telu ya apik. Piye carane? Aku sing lesung jumenglung sru imbal-imbalan njur kowe. Lesung jumenglung mangeter mangungkung. Lha kae yo Bagong ngumandang ngebaki sak jroning pradesan. Lha kae njur aku tok tek tok ae. Dung tok tek tok dung tok tek tok dung tok tek tok dung. Nah aku ki apalan kok truk wong. Gending apa wae anggere tak rungokke pisan pindhone yo apal nek iki pancen angel temangsange dadi wong kuwi anggere hawane ngantukan. Wis sinaune angel. Arep ngantuk kaya mripat, ane kupinge rak krungu. Mongko swara ki mlebune kuping ana, swara mlebu mata ora ana. Rasa kokan swara dijajal iso apa ora wis pokoke rungokno nek ora iso tiring-tiring lesung jumenglung sru imbal-imbalan lesung jumenglung mangeter mangungkung dung kuwi apa kompak kuwi burung-burung andang dung ngumandang oh iya ya ngumandang kebaki ah iya sajroning pradesan daung wis lesung jumenglung sru imbal-imbalan lesung jumenglung mangeter mangungkung ngumandang ngebaki sajroning pradesan daung. Waduh. Drojol. Njuk teke tak salahke ngendi? Disak. Kowe nek ora godak nek gat kono. Ora ndek puna wong kono kok miyaga kok angwa. Agek kok ngono ora iso kok. Senengane ki cok nyaron ra patek seru. No truk ngalih tani. Lho. Aku sing lenggah kene. Nek nang kono kowe dhisik. Oh iya. Penake truk. Lho lari. Arep mulih.
muni. Oh, ya wis. Ngladeni gareng ki angel ngomandang ngebang. Ngomandang kepiye ora? Nang kono ki lesung jumenglung emberi. Lesung jumenglung mangeter mangkung. Kira sing nomor 2. Oh iya. Kuwi ngenteni aku mau. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Ngono sing mangeter ngungkung kowe. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung mangeter mangkung ngumandang ngebak isak jroning pradesan dong meneh nang kono kuwi tok. Wah aku damuk-amuk gareng terus e. Gareng seploke dadi pengarep kotok iki. Sing luput damuk-amuk. Ora. Arek ora. Aku ora butuh karo wong sing goblok kok kowe. Apa sebabnya aku teko karo petuk ora tak jak kok marah? Aku kaya jiwa tok kowe iki. Tak nggo nyaur utang. Esung jumenglung sru imbal-imbalan. Saut. Aduh, memolo apa ya iki? Sing disauti le nembang, Bar. Ah, jan wis. Ket mau kok dioso-oso. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan ngumandang. Oh. Lesung jumenglung ana sing muni sru imbal-imbalan kowe mangeter mangungkung. Mangeter mangungku kleru cengkoke. Iki kleru cengkok iki kleru ora. Baleni saka ngarep. Lesung jumenglung sru imbal-imbal. Alah jan urusan lesung kok angele ora jam. Lesung jumenglung sru mangeter. Mangeter mangungkung. Mangeter ki elek ki. Men. Ngumandang ngebak isak jroning pradesan tak tak dung tek ora tek tok tok tek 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 tok tok dung tok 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 tek tek tok tok dung tok tek tok dung tok. Ngono kok dadekke wong aku mangkel. Ana wong dolan kok dadi tungtot ki nek ora wong. Aku nek dolanan pancen ra iso, nek gending aku iso. Gending gedhe kuwi aku iso. Kaya dene juru demung, simo nebak, celeng menggok, celeng nguyuh. Ya. Takono wae kok ora umum gending kok celeng nguyuh. Nek celeng menggoke ana, simo nebak ana, juru demung, blabak, muntilan. Blabak apa muntilan wae. Ora wong gending wong yak-yakan kuwi. Jajal nyata iso dites. Ha rak ngono. Ayo dites gending. Apa sing tak onekke supaya iso kompak iki mengko. Aku sikik pokoke sikik sing gending. Urut saka tuwa iki bijen ora sembrono. Ya. Bijen terus. Ya. Nek bijen sing biji sapa? Wis wong telu ki sing nek gareng sing lembang sing biji wong loro. Nek kowe sing gending sing biji ya wong loro. Ya jajali. Aku sing tukang yuri, Bagong sing biji. Ayo, tekas gending. Ning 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 nong nong tak tintingke 6 karo jangga. Kutut manggung pelok barang. Wis mesti bijine 10 ki engko.
pasrane penyanipun Mbak Pur Kutut Manggung pilok barang diwiletake rangkep jajali. Iki jenenge Kutut Manggung apik iki. Kutut Manggung wilet rangkep mongko yo dindekake. Mongko cengkoke apik iki. Ben. Wis mesti iso pas aku iki. Swara rada milir. Apa omben ana manuke kutut yuk kerep. Apa omben ana. Apa iki, Truk? Jajali. Ya. Ning kuwi aku sing iki apa-apa teke dhewe kuwi. Manis ya manisku dhewe mongko urung karuan manis. Masku dhewe. Cengkoke nek le nututi swaramu iso ning tak ulangi no. Bagan. Wah iki swara mentul. Oh no. Apik iki, Truk. Heeh, titi larase. Ha iya. Atapakan ono manukku dhewe. Kuwi sing elek kuwi. Hah? Sing elek nggon manukku dhewe kuwi. Lho, manuk kutut e. Lah iya. Iki aja donekke saru meneh lho iki. Iki manuk kutut ora njuk. Aku ora maido nek kowe iki do manuk ning aja. Iki ora urusan manuk werna-werna, iki manuk kutut yakin. Aku do dijerok-jerokake. Kene iki gendeng Kutut Manggung manuke kutut, manuke dhewe kok njuk manuk sing ora-ora. Aku sengit karo kanca-kanca kuwi senengane iki tok. Menjerum ya kondang iki sing elek ki aku. Nyatane iso. No. Sing mulang kowe ora apik. Ya apa-apa take dhewe kuwi anjuk le mayir. Manuke kutut ngono wae ya, Truk. Heeh. Pakanan manuke
Nganggo lerene iki ngarepake gong trimbang dibawani becik tak suwunane dolanan apa sing cocok lawan kekarepku. Sarung jagung. Oh, sarung jagung. Ya jajali. Tembange mengku pasemon apik ing atase mung sarung jagung sethithik diparingi lancarane. Kuwi rumangsaku cocok kuwi Reng. Sarung jagung kuwi rasa katresnaning garwa tegese wanita karo pertimbangane. Lah iya, ning siji padha siji, tegese katresnan jati karo katresnan jati. Ayo. Mulane ana tembungan sarung jagung rasane kabotan tresna. Ngono kae ta? Tur jane ming klobot. Tarewangi korban Ciwaraga mlaku ado Ranggresula. Lho ta? Watone sesandingan agawe sesematiku nadyan munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding. Lho. Mung tansah eling sarung jagung rasane kabotan tresna. Nek ra weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasane. Kuwi ana kono kuwi apike. Angger sing jenenge bojo kuwi ora wis dina kaya setahun kuwi tresna temen. Wis genah kuwi wis persis kuwi, Truk. Persis kaya ndek aku. Oh ya sute iki nek ra muni weruh aku wis dina ngono. Kok ngagang-yang. Ora kondur Mas ki apa kondur ngidil Pak ya. Ngono. Oh, bojomu. Heeh, kadang ya anyarang kok. Oh. Anyar wong isih buntelan plastik mah. Mah elek kuwi genane ming boneka. Kuwi sing jenenge katresnan jati nek ra urus dina kaya setahun nek tresna ki ming etok-etok ya. Nek ta weruh sedilit kaya setahun sarung jagung bojoku gek mudarane ngene iki. Lelakon kok ngono. Ya ora umum ana bojo kok dandang mudara. Saking sengit-sengite. Weruh ki sebah kae. Mula jajari bojone trima nyawang wong liya. Yas ora.
Anjuk le arep putut manggung ya iki engko terus ngono terus rampung. Oh. Nek aku sing biji swara gamelane songo bijine. Oh, gendinge runtuting tabuhan 10. Wah, syukur. Padang ganane 11. Ora ana biji kok 11 iki. Paling akeh 10. Oh, ya mesti dilongi. Oh ya, mung 10 lho iki. Jogete bijine 7. Rak, pira? Loro. Kadikene apik ki. Kadikene elek lah tangane iki. Angger dienggo ngono-ngono kok muntu e. Ya ora. Sak ananane gong. Lek ku sengit ki le gending ora langsung wiwit cengkling tekan gong ora langsung. Lek ku sengit kuwi dadak leren geguyon kuwi. Dudu seni kuwi. Nek sing asli seni ya angger gur ngono urung tekan gur meneh urung leren. Iku marak dadak leren do gergerang. Oh, mesotok cacat. Tak cacat le dadak geguyon. Jajal saiki genten kowe tong, aku gending apik reng. Gending tur gending aku ming sepele ning mengku pasemon sing kena dirasakake. Slendro apa pelok? Slendro. Tak nyuwun bawa pocong tibane gending rujak jeruk wiwit saka lancaran banjur dibatangake bali lancaran meneh. Kok ngapa tembange pocong sing tok pasrahi tak nyuwun sawab lan nyuwun suarane ibu ing sangka Sala. Oh iya jajali. Sing Amerika ora ana. Oh ya. Sing tekok kok sing ora-ora kok. Barang ngono wangune ora ndok ada rasa karo Semar. Tembang kok yo digathuk-gathukke.
Kok leren tong pocong meneh. Nek pocong ganti sing sing ibu saka Srandaang. Iki lho sing irunge rada bangir kuwi. Wong ibu sing saka Sala Cinta karo Semar. Ayo umume iki nek tembange ngono kuwi. Ning kok ora ana to ya karangan muni Bagong iku. Dasar satriya kang bagus. Waduh. Wujude kok luwak kok ngono kok bagus. Jeruk ki pancen gagah. Lah ya wong ki pancen tembange tembang gagah. Kok iso ngandhake nek mengku pitutur. Rujak jeruk, rujak enggo tamba ngantuk. Negarane saya maju kabeh rakyate wis mathuk. Wah, apik kuwi jan apik. Rujak kelapa ling rujak pikire gelo ayo kanca sing waspada negarane Pancasila. Wah edan kuwi apik kuwi edan kuwi. Rujak kacang ling rujak ra kena jegang Mbak Yu Kakang do tumandang ayo bebarengan berjuang. Wah gemblong kuwi apik kuwi. Apik kuwi jan gemblung kowe. Pengarangmu apik temenan. Rujak jambu ling rujak ra kena nesu kakung putri padha maju negarane dimen mampu. Oh, tikus ki apik kuwi. Apik kuwi, Truk, apik. Wah, jan wis babi iki. Ora ana apa-apa kok ngonek-onekke wong. Rujak lendut dicampuri temulawak dikai jenewer ditetesi mbelek piye pandange rusuh kowe doyan ngombe apa wet-wetan kok ngono kuwi bijine petrol joget pira bijine le joget 6 gendinge tabuhane 8 ukarane ki mau sitok. Adoh sungsate. Apa ora iso rujak lendut? Nek upama iso penjalukku jane wis tak sediani 20 bijimu. Mbuh Gong ora. Wis jajali Bagong kon gendhe.
Besaki Bagong ndinga. Petruk wis rujak jeruk. Aku kutut manggung. Mongko pelok barang slendrum muni kabeh. Saiki kelar ngendi ngopo? Arep njaluk model ngendi? Jajal cara kulon ya kena. Banyumas. Seneng kowe, seneng. Kicir-kicir. Ya jajali. Ning Banyumasan. Nganggo dibukani apa? Lho buka saka mburi. Isu ki iwak enak dewek isu wedhus ngono. Oh ini. Iki ngopo? Karang tangi turu kaliyane gerong. Rasa dadak grayang-grayang larasna waton bengok. Terus karo angop mongko. Oh. Wong gerong kok ora cocok kok ngono. Njur enak dewek isu wedhus. Arep bumbu apa kowe? Jajali nek bumbu gule. Isu wedhus bumbune gule. Ora bagus isu babi bumbune lotes ajali kok panirang manes
babi bumbune lotes arep rabi wong ireng manis ning neng ayo ning nek ora kleru ya arep rabi oleh wong ngemis ya waton muni ora iso babi ning bumbune upama bumbune kluwa iso babi bumbune kluwa arep rabi oleh wong tuwa kok gelem awake kebacut anak-anak ane ora marang tuane nyukupi ayo ora kita isuk tak endrin yo aku ngepek anake saya elek upama isu kodhok upamane isu kodhok bumbune pecel kali ning kodhoke mencolot upamane piye Kang isu kodhok bumbune pecel ning kodhoke mencolot yo mung karek bumbu tok dipangan rasane pedhes wong ora ana liyane ora wong nembang kuwi jan wong andum panganan wis gedor leren cabutan iki pancen kok semono gedene kok ditutukke mak gendut ngono ya. Arang kamo ming plembungan. Wis kok dara leren labrak temenan. Ayo leren, bendaramu ngarep-arep ga lho. Ndi anak telu edan kabeh. Mula-mula ya Bagong mau. Bagong dadak gendingan mau. Wah, mah lali ora dibiji. Wis bubar kok. Oh. Nderek Ndara Abimanyu sowan onong pertapan ngukira tawu sowane sing praitna ngati-ati Bagong kuwi aja oleh cenanangan kuwi sowan ngersani pendhita mengko nek ngantek di dukani aku manut aku sowane wis manut nek pancen manut ayo tong tata mumpung sangadya penemban lenggah dinulu sangka kene tejane kaya Srikan Roron